sranane wong yen luhung betah lupa kurang guling elinga salah jatmika yen wacana kudu mahanis mreseng seming sasama samane manungsa sami ger tebih anggen kula sowan boten patos saged kanthi trawaca midhangetaken dawuhing para pepundhen ingkang menika keparenga babari keng pamaning kepatian keng woing kepatian pun Patihudha nadyan kula pun tumenggung Drajaya ginyadong dawuh Raden nuwun inggih wa Patihudha inggih kados pundi Raden setemene iki mau pancen ana dawuh weling saka Rama Prabu dawuh saking Sinuhun Prabu Kresna iya dasar kepara nyata wa wondene Kang Surasane nalika ing pasamuan setemene Rama Prabu kelawan Kanjeng Wamandura rak ngrembug pedhot kang tumama ing negara Ngamarta pedhot kang tumama ing negara Ngamarta kuwi mengko yen ora enggal disuwak utawa diparingi sarana tumanjaning tembe bakal saya akarya kucem soroting negara Indraprastha. Nah, durung wae rampung nggone rembugan banjur ana daya. Dayae ora ana liya kejaba mung paman Jodipati ya paman Munggul Pawenang. Kang Surasane nalika samana paman Munggul Pawenang diutus Kaki Badranaya supaya ngaturi rawuhe Kanjeng Rama Prabu ya kuwi ing kelurahan Karangkademel kang perlune bakal dijak pirembugan utawa parpatan mungguh piye saranane kang bisa ditempuh kanggo ngudari pepeteng kang tumama ing negara Ngamarta wa inggih kados pundi Raden wa patih panjenengan ingsun kelawan paman Setyaki nyangkul kewajiban kang ora enteng dina iki Rama Prabu kelawan Kanjeng Wa bakal tindak marang Karangkadempel tegese negara Ndwarawati damper kedaton suwung kena binasakake lara ayu setitik kang ayunake setitik kang ngungkurake kepara malah saya akeh kang ayunake mula kuwi wae aja wedi kangelan wa patih dawuhna para wadyabala yen awan padha baris pendem yen bengi padha baris kenjer ngawekani marang bebaya kang bakal tumama yen to nganti iki mengko negara Ndwarawati nyuda kawaspadan ngurangi kaprayitnan sago ya wa inggih sanggah Raden nah yen pancen dina iki wa patih wis sago mara gage metu njaba undang para wadya wa sendika ngestakaken dawuh sang patih sigra anata baris nyawiji gumolong dampyak kumragot lampahe binarung watang krapya agate kumelar ngebeki sura ing gumurung